Ayo Mas komen iki nganu TikToker iki
bos TikToker iki kondang-kondang kabeh iki wong loro iki. Assalamualaikum bos. Oh. Lah iki ora ngono iki aku tok biasane nonton di YouTube alhamdulillah ketok wis niki juragan TikTok. Iya, heeh. Oh, ra idoni kalau oh Mas nggih Mas. Lah nggih Mas. Baik, kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Alhamdulillah awak dhewe met bengi-bengi ana ning endi kene met mriki ning Indonesia. Ah, idoni lho met kuwi. Ora ro aku. Indonesia mahatane gitu. Lho ngendi? Ayo takon sik. Di ada Rincing ayo iku didongake met muga-muga masyarakat iki sehat selalu lancar tentrem ayam barokah. Lah iki ditesek kok kene met. Lah napa? Iki kan go flash to met. Heeh. Untukan aku mrongos. Heeh. Nah iki nek kena flash kene iki difoto ireng met. Oh, kowe pemantul cahaya apa piye? Iki manfaate wong mrongos ana fungsine met. Lah napa? Deloke panjenengan Nggih. amun. Heeh. Iki syaratnya kudu mrongos. Do gumun asline. Nek do mrongos iso nyemprit. Nah, aman. Iki syaratnya mrongos. Bose gumun nanti. Mrongos iso kaya Pak. Lah iya, alhamdulillah tumpuk blek men. Enten YouTuber kata. Lah iya disapa kabeh men. Muga-muga sedo YouTuber kene iki sehat selalu. Lancar rezekine lah iya. Panjang umur. Lah iya tanpa ini kita bukan siapa-siapa. Lah iya. Berikan tepuk tangan semuanya, Say. Heeh. Lah iya. Des, kowe untune tekan Papua lho. Mergo YouTube. Lah kok tak idoni we. Lah yo piye tenan? Untuk tekan. Lah yo tenan kok. Mergo sorotan. Iki lho, ibu lagi guyu ngasih mekekel. Heeh, kowe ngangge pempes mboten, Bu? Sampean ayo. Orang ngrowok ngono. Lah ya, langsung dikasih rodat pertama. Wajib gawe. Udu, wet. Apa? Ayo pro konco. Ngene Mas ya? Yo. Asahan kata loro. Rukun kang siji. Aja guyu to. Sasira, kalawan kadilo. Langsung dirojake mawon. Ya to, Lek. Ayo bro konco.
yang bertenang tak Weh mik meneh weh. Napa Rosi napa? Dul? Rosi napa dan Rosi? katok. Rosi wis nganu wae. Rosi dan katok. Lah kok iso? Lha iki wis mbake brodol kabeh ono. Lah nek wong lanang ki nek cantelane mosok mlotrok. Ini nyatane yo brodol kabeh ngono. Lho, pras- Apa meneh iki? Lah napa? Latu-latu. Latone jeber. Lek prasrak yo ngono ki. Iki kan informasinya urung tepat to, Met. Heeh. Nungake haba-haba dari saya. Ya. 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 Ono semprit sing sepisan pindah, ono semprit ping telu. Ya. Loro Loro. langsung formasi, semprit ketelu. Bubar. Oh, udah bubar no. Ojo. Langsung jadi siap-siap. Heeh. Papat. Dodok. Oh iya. Ya. Dirungake, Mas. Dirungake. Wis tuwoke dirungake kupinge ya. Papat Jadi sing tuwoke kudu dirungake. lah iya. Temengi aja ngeyel. Mempin. Dane kegukeh lato-lato. Oke. Sing Ayo. tuwake teges. Aku nek nyekel mikir gendeng. Lah iya pancen kowe ki gendeng. Ora masalah. Masalah. Yuk. Ayo, langsung saja. Set. Ayo, tuwek angel ayo. Kandhani kok yo. Ayo. Kose matono no. Kandhani kuping. Wo, tuwek gitu. Aja ngono. Sing alus to, Des. Sing alus. Ayo. Loro. Ya ampun, loro. Loro formasi depan. Iki lambene wis kedel lho, Bos. Lah iya. Telu siap-siap. Idune wis akeh yo. Nah, iki. Dadak. Wayahe Lek Rut iki. Ya Wayahe Lek apa? Rut. Nggih. Lagu no. Lagune apa Lek, Pras? Wajib ngain. Sik, kowe iki aja nesu-nesu to wis tuwa ki. Aku males nek nesu. Wajib ngayo. Lanang wadon. Loro ilmu. Kok gampang nesu wae. Lah piye? Aja nesu-nesu to. Kowe iki tegas ora nesu. Wajib ngayo. Lanang wadon. Loro ilmu dirungake Mas. Lanang wadon ki loro ilmu, Mas.
wajib gawe lanang waduan. Ngawur nih kuwi. Rapopo aku. Rapopo. Aku kok rasane makro wak untukku. Wajib pangeran wadon wajib pangeran wadon Asik. Rangkep rong lagu. Rangkep lagu Jos. Iki kanggo gawe. Heeh. Yo. Artis kon maju ngono ya. Iya, artis dhewe gawa rene. Ayo tak dol kok ning kene kok, Juk. Tak dol. Iya. Ayo, siap, tak sepoti aku. Selamat datang seruan kami. Selamat datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia. Selamat datang semua. Yang hati kami ada ayo datang angel teman-teman. Ya bosik to Anjir. Iki kok semangat banget to begini. Aku semangat iki. Lagi semangati karo ayam. Ayam sapa? Ayam bebek. Oh, aku kan jadi papa. Papa gedang Mas. Njuk karo Mama gedang. Ora. Karo mama belara. Mama mbahmu. Ayo. Nah, rika rak kepi. Iki lagunya apa? Tapi ngomong karepe. Piye ta iki? Sepot iki. Ya. Mino ya. Iki kan ngopo? Iki Tak sepoti to. Oh, sepoti to. Sepotane Rindia kudune kuwi. Prase kocruk. Lah kowe mah milu kowe kentir. Lah aku wis sak siap, aku wis nyempriti, Bos. Lah sido. Ya ampun tani. Ayo. Barisan. Angel. Ini Dut keliru ki bos dhewe. Ayo. Lagunya apa lek Rindi? Baik, satu tumpang hadirnya untuk Panjenengan tentunya dengan artis kita kondangnya dari Magelang Jogja, bangga. Pakai bajunya kebaya merah seperti sarangan tahu. Abang endi? Aku matane iki melek makane jan iki melek. Iki nek bojo karo iki enggal mati. Lah ngapa? Urung-urung nyenek nih. Ya, oke. Baik, kita tampilkan. Ya. Baik, kita tampilkan dari artis kita. Tadinya maju sedikit.
Lah saya jangan maju sedikit. Set 1 2 ekeh kaya wong sopit riko. Yuk, semoga. Wis ono sisian Cinta Rimba Indonesia. ning atiku sasuwene sliramu ninggalke aku aja posake aku aja nesu karo aku wong tuaku wis kepecut entuk mantu ora gelot iki jan upin-ipin kowe mburi panggung kono lah udan melo tumeten sing wangi sematar suwun iki tenan apa yo ono mimpi rasanya sliramu kok tersendiri salah yen sliramu janji kok kamu kok yo ora aku buka ning Mas Andes, sampun, nggih, matur suwun, salim sih. Wis, rampung met, penyanyine wis kanggo kabeh. Ya to met to. Gak ngomong ora kowe jane. Nilih mike kono lek zen kowe lho, mike hairless lek zen. Lah mungkin dikucek ngene. Heeh. J. Langsung wae. Heeh. Iki posisine piye? Mantep ngene, Bos. Yo ngene iki. Marep metu.
Marep metu rono, marep rono. Arep Rono. Rono. Aja bunuh diri. Aja. Ya nyol ya. Kok viral we. Iso kowe ya. Pemain mondolan keok. Ono lemut. Ayo, langsung direncanakke po. Ya manut pimpinane kuwi kok kene kok. Apa? Kita pemuda, oke. Yo. Ayo Met, wis wayahe bar iki lho Met. Ya. Ya. Wis. Kita pemuda Islam Indonesia kepada kewajiban kita. Mari maju bekerja bersama-sama. Tunjukkan kewarisan yang termulia. Dengan suku kami mencari ilmunya supaya kita bisa mempelajarinya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama. Tunjukkan kewarisan yang termulia. Dan suku kami mencari ilmunya supaya kita bisa untuk derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Pripun? Kurang banter. Sik. Pripun? Baleni neh. Ayo. Baleni neh. Kurang banter. Lek Aldut baleni neh. Ora kita pemuda meneh. Iki jarene kurang banter jare. Iki tuwek angoh protoli kabeh. Ayo. Yuk. Kita pemuda Islam Indonesia ingat kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama. Tunjukkan kewarisan yang termulia. Kami mencari ilmunya supaya kita bisa bekerjanya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa bekerjanya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Sing tak takonane. Piye wis? Wis sak semaput. Kurang jare Pras tok dhewek. Hah? Wis tenan Pras, misake lato-latomu. Wis tuwa. Ya wis, sekarang ki awak dhewe iki kok duwe untran-untran to Pras. Ayo, iya to, siap-siap wae. Ayo bola-bola do siap-siap. Apa sing awak dhewe dikanggokke? Ayo dijumpuki alate. Yuk ki wayahe untran-untrane wong. Langsung wong cukup untran-untrane. Ha iso kene wae gak apa-apa. Ayo iki bingung wis tuwa-tuwa ki. Tuwa-tuwa ki udah bingung. Ayo. Bali kira. Yo bali kira do ganti dhewek. Iki lho. Nah iki. Ayo. Kene ae rasa ado-ado. Heeh. Lek Rudi. Nah, iki siap-siap untran-untran aneh. Ya riko dhewe kok. Ayo lho kok nyol. Dikoke Ana Mas Zen. Yo. Yuk. Ayo. Saiki cekai opening sik kaya biasane iki. Ya Allah biha. Ya wis. Iki biasane kok. Lek nyekel mikir sapa? Miki Andes. Ya Des. Ya Miki tukang sone. Kebri? Iketin nyong kepiye? Pasang ki. Ngerti gak iketan kaya nyong? Api. Riko ngono ke sipok mako bakul sate kok.
Ayo, ayo, langsung. Yuk, semoga iki karang yuk untran-untrane bro koyo ngopo bersama Citra Rimba Indonesia. Ayo guys kadang latihan. Ayo, semoga. Yo, kena. Iki wong gede-gede ki seteko iki. Si jedang ding golek zen ndak ilang. Golek zen wis ana le duwe. Lek zen ke zen gede ya. Ayo. Ayo. Ayo, wis muni urung sampean kowe. DL audio. Gini. Nyo. Piye to? Iki ana glebere barang mbok kaya ngapa wujude. Wis duwe caleg para satriya kang nitih. Ya, Cok. Sing ati-ati lan waspada. Ya wis. Wujude kan celek sing hati-hati lan mas bodoh kene lan dalang
Aku sing teko. Jagat Raya. Kabeh padha kali. Kabeh padha wedi. Ajar nak nerak sakso. Ajar nak. Mulakan tumanko. Murni. Umi lo sumantoro.
Sirnaning raseksa ambuka kamulyaning jagat raya